Alhamdulillah lho. Kasihan peti kan? Adem. Yo, doyan yo kon kembur si peten jar kasihan peti jarene Maya. Ngene lho, ngono aku iki lho. Sampeyan anak-anak sampeyan ngono ta gak sih doyan peti. Petene iki dijumputi dhisik. Wabarakatuh, balik mana karo Bandung dulur. Piye kabari sampean kabeh podo seger waras kabeh polur. Alhamdulillah kabeh podo sehat. Yo wis sing semangat sing do makarya yo lur. Wis ora usah ten duwe pinggale sing aneh-aneh, ora usah pegel, ora usah saya. Pokoknya sing semangat nyambut gawe engko bali tak masake boke bung. Boke pring kok boke bung maneh. Yo lur, wis nang kerja engko nek bali nang madang ambek jangan bung yo. Sisuk men rasaya. Saiki bahanu katinjangan bung iki ditambahi karo udang Hongkong Nia, tetep udang Hongkong Nia karena masih ada jadi kita masak lagi. Oke, ditambahin sama kapri. Nah ini sama kapri, nanti kalau mau, nanti kalau nggak malas, kalau nggak hujan kok nggak malas sampean nggak becek ya, nanti ambil daun so, soalnya yang sini sudah habis, mungkin tinggal itu ditambahin daun so yang di depan keraton ya lur ya. Saiki bumbune lor tak dudokno, bumbune banu ngeseng-ngeseng iki nganggo bawang putih, brambang, kemiri, jahe Laos karo lombok salam ya lur. Iki rebung iki ceritane arep tak oseng-oseng lur, dioseng-oseng wae rasa santen ben radingklang ya. Dulurku sing kerja engko nek Bali ben radingklang nek mangan iki. Ora rasa santen ya lur. Ayo dioseng wae nganggo udang Hongkong Nia karo kaprinia dan iki bumbune ya lur. Bumbune iki banung lek oseng-oseng gawe ngene. Brambang, bawang, kemiri, lombok, jahe, Laos, salam ya lur. Terus iki engko sing dijegurno akhir cerita ya iki ana lombok merah, lombok ijo karo pet. Enak ora? Ngomong nek enak nek ora enak ya komen ya, tak pangani dhewe. Ya wis ngono wae ya lur, iki ayo dinang di apa rajang-rajang. Men ra suwe-suwe kaya iki kok wis arep mendung. Tuh, bolong ya tengahe. Nah, ngene lho lur. Wis ora usah dirajang lur, dikokrok ae ra kesuwen. Nah, dikokrok ngene wae lur, men ora suwe-suwe. Tuh, apik lur, tuh. Iki ayo gegenen mulai diuripno kerene cek ngebul ya lur. Iki dienggo godhok bung. Nah, iki digodhok dhisik lur. Digodhok dhisik engko nek wis bar digodhok sampe rada empuk disaring terus dioseng. Iki bumbune ora dirajang karo banung, nek sing dirajang engko sing iki wae ya lur. Iki tak deploke. Diceplok ya lur. Yes, iki kok ya dijrut ngene iki wae, ora usah lembut-lembut. Nek sik kaitan ngene iki ora banter-banter lur. Mergo mecitat kabeh, engko nek wis runya-runya baru digaspol. Nah lur, iki wis lembut ya. Ora lembut-lembut banget, jane sengaja banung iki ora dilembutne banget-banget. Ngene wae runya-runya cara ngono. Yes, iki ne dituthuk pisan ning jero ya lur, laose. Jahe ini wis ditutuk sisan. Buak-buak ngene iki wae wis. Wis. Nah, iki lur lombok ijone ayo dirajangi. Sumep ya, iki ayo dijegurke bungi. Oke lur, saiki ayo dimasak. Nah, awak dhewe iki kok cep-cep jenang ngono iki lho, rek. Tuangkan minyak goreng secukupnya buat menumis ya, lur. Ya.
kita tumis bumbunya yang sudah dihaluskan. Ini cok Indonesia kok kita seneng nih. Meluwete, koyok-koyok ngono ku. Cara ngono koyok chef-chef sing tenanan ngono kae lho. Wah koyok iki kudu cepet-cepetan lur. Udan wis katene neblok. Udan iki temenan mendung puweteng. Wes gak apa-apa, ora penting, sing penting niup. Nah, masukkan bumbunya yang sudah dihaluskan. Ya lur, lebokno nek ora ngerti masukkan. Nah. Harume. Kita masukkan daun salam. Oke. Kita tumis, tetap ditumis, jangan panik, tetap digoreng. Jangan sampai gosong, oke? Diwolak-walik kaya goreng telo. Sip lur, sip. Nah, wis tanak saiki udang kol Hongkong nih ya, iki harus dimasukkan. Hongkong nih ya, masuk. Ngambune wis ra kuat iki lur. Hongkong nih ya masuk, ditumis lagi. Oke. Sudah harum lur, kita masukkan apa kemang rebung yang rebung sudah direbus dan sudah dicuci bersih lagi. Oke. Nah, kalau sudah begini nek wis kaya ngene dikai banyu saithik men ra gosong ya lur, sinambi dibumboni. Nah, sedikit aja ben ra gosong ya lur. Ayo dibumboni ya lur ya. Kasih sedikit kecap. Gula. Ini bandung pakai manis ya lur ya. Tambahkan saori. Sesuai selera ya lur. Garam. Masako jangan banyak-banyak, separuh aja. Nah, ya lur, nek wis mari dibumboni ngene iki yo diudek, mlebu metu ngene iki. Terus diicipi sik lur. Mantap. Enaknya. Mantap. Kalau wis mantap, iki dilebokno ya lur, kaprine. Iki kapri dilebokno. Iki cabe merah, cabe hijau, petai dimasukkan semuanya. Diaduk. Mantap koyokane lur. Nah, wis mateng lur. Mari ngene ge ayo melok bandung madang. Saiki wis ayo madang lur. Madang ning tengah sawah, ndelok banyu agung kemliyuk mburi ngarep. Kebok banyu. Saiki aku sing madang, banyune men mili. Mbak Pita. Iki mesti njaluk dimbui kok Mbak Pita iki. Ya kan magike ngono lho Pita iku. Sik. Nyo, njukuk dhewe wae. Nyo Pit. Bandeng kita njukuk dhisik lur. Oke. Kumpung tak dicukui bocah-bocah, kumpung gurung tak jukuane dhisik. Aku gak doyan lombok, doyan petine. Astagfirullahalazim. Mantap lur. Yes. Alhamdulillah lur. Gak doyan peti kan? Adem. Yo, doyan yo, kon kembur si petin jar gak doyan petin jarene maya. Ngene lur, ngono aku iki lur. Sampeyan anak-anak sampeyan ngono ta gak sing doyan peti. Petene iki dijumputi dhisik. Uwes nyane wae. Wes. Nyande.
kok alim tenang ponakanku iki yo. Wis. Mantep lur. Ayo lur, monggo dulur. Bismillahirrahmanirrahim. Lur. Peti lombok dadi siji. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Yang kerupuknya dibuka itu kayak apa? Ngalir tak? Oke. Ana bungkuk rasa jamur. Enak ya video. Enak pol. Daripada disanteni ngono, nek disanteni kuwi ya disanteni terus terang. Sen doyan doyan, cuman gak sing gak pas seneng banget dulur. Lur. Nek kolesterol. Heeh. Yo sing yo minyak yo. Pita iki marah tau yo bukan yo sing iki. Apa gak iki? Mak kan biasa kan santen-santenan. Berkuah. Aku suwe mbo. Heeh. Mbo. Kae mbo. Ngae mbo. Embo. Wis jalur ya. Nek ditutukna calore iki lemadang. Cek dienak-enakno banung wis mari wis warek. Banung njaluk pamit ya lur ya. Engko nek sampean arep madang jukuk dhewe mrene nek mburi ora tak tutup. 24 jam dapur banung iki terbuka. 24 jam bertahun-tahun. Ya wis ngono kuwi ya lur ya. Banung nyun pamit donga dinunggu wae. Tak dongakno dulurku nanti wae nggone mugi-mugi setuwa ya keparingan seger kuwarasan adoh blaine parek rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.